Menika urip. Urip. Urip iku urup. Urip jentan mari tapi kudu bisa ngombe nguripi sekabeh kahanan. Lah kepiye nguripi sekabeh kahanan? Tegese ngono ora uripi ngarani. Tegese ngarani. Upama meja iki gak remoso dadi meja, tapi sing nguripi manungsa dadi meja. Apa wae kayu sewatu si apa wae sing nguripi ku mung manungsa mung ngarani. Mulai ku hono cara ku tu urip, urip ijen tanpa urip dijulur ku sing kabehanan. Mulai ku ane keterangan A.I.U. A.I.U. Aku iki urip. Aku iki urip. Aku iki urip. Dalam cengno, nol cengnor. Soalnya kan bedain nur nih. Nur ini kok sama resapi dateng gajan gitu. Soalnya cuma nah, no, terus to, cahaya. Cahaya ini kok sama dateng sifatnya menutup doyo. Roh, roh. Roh ini, roh ini. Sama meresapi dateng gitu doyo. Mungkin kok salah tinggal nih. Ini doyo mawan. Roh. Kok kumpul. Kumpul sama si dadus menutup doyo. Sedoyo-sedoyo kita mumpun kami ngalami. Ngerti nge? Nge. Lah meniko lajeng do. Do meniko dat. Dat terakang kang gini tak diringit mitah. Jemeneng wantan yang dat. Dat kang atas piyambak. Tak diringit nopo-nopo ni uang bu. Ini dat. To tes. Tes ikuti semua mabah datang badan kita doyo. Toto so so maksud pun siji Gusti Allah mung siji tan ono kang madani nggih to nggih Gusti Allah mung siji tan ono toto so wo wo iku wujud wujude jumlah anu dawuh Gusti kan dateng sifate manungsa kang utama dadi sing nerangaken napa-napa iku manungsa sing utama to Pak nggih toto wo lo lo niku langgeng Gusti Allah ku langgeng sak lawas-lawase tanpa wak dihir saiki po po niku papan Gusti Allah sawis papan sak mini wiyare sak mini ambane sak jagat trap koyok dini gumelari alam bebrayan. Do menika dawuh. Dawuh iki iku dumunung aksara ya. Ya apik ya elek. Ya sumrambah ya ora niki ning aksara do dawuh. Podo jo. Jo iku jasad. Jasad iku raga manungsa kang jeneng katunjur iki. Jo. Podo jo ya. Ya tembung pitutur ya apik ya elek minangka kalpa jiwao. Nah, doyo-doyo nyo itu belum pasrah nyo kue gilem opora, opora maksudipun, ngaten sak lam-lam ini pun wonten petunjuk si ngaten-ngaten ini kok lajeng mau meniko mantep mantepe kawula lan Gusti antaraning jiwane manungsa sedaya. Lajeng muga go gaib gaibing Gusti menika wonten arupan. Cara begini sakmenika jenengipun tanpa ana digrayang menika gaib. Gaib Gusti sampun dumateng dhateng sipate manungsa sedaya. Go to to kukuwe manungsa saking bapa kelawan biyun dipun terangaken sak ngajeng-ajengipun mboten usah dijabaraken niku jajake rondo iwo ngangge to kok koyo mugo-mugo
so babar babaring Gusti dumunung sifat tak alam bebrayan to dukun ngo ngalam tak Gusti Allah sampun sawis ngalam bebrayan sak mene ambane sak mene jagat rat sampun wonten rupida menapa. Lah sakniki keterangan sing kanggo culak balak niko lak ono cara kedibali nggih Noto Bogomo Noyo Jodopo Lawa Sotodo Koro Tonoho Niko menai dados tulak balak dipun Wawa sakben-sakben Ajengi dilem, ajengi merampah Kalian nyuwun bantuanipun Nggih sederek kita, sederek papat nyuwancer, nggih kakange, nggih adini Nah menika dipun waos bono coropo diwawik ngoto bugomo jodopo lo sepeda koro tonobo ngoto bugomo jodopo koro tonobo lek saget diwaos anut nektune dino lan pasaran maksudnya pripun mbak? Maksudipun nge upama sak niki rebu wage rebu wage wage lepas diwaco ping 11 niku kangge tulak balak ana santen udon bingung balang bingung pring dapur sak pitute ketipun nah sak niki wali sing iku homo homo itu angen-angen dibalik bono coroko misal mendulur ya kan homo angen-angen noton tuk coblo-coblong bolo-bolong Bolong ngalam ngoho angin-angin terus ngoho ngalam dunia sak lemra hak mental liar ini gini terangkan saking bonotol kok diwalik yang saking miku belum niko kedah ini kedah paham kedah ingat menepuk ingkang dipun terangkan wonten ing pangkem-pangkem niko sampun teto ngaten niku keterangane lah keterangan kata-kata kinten nggih wonten malih mboten nggih Mbah terus kados sono caraka niku nek diruingkes ngoten niku intine napa Mbah intine nggih niku namung keterangane santen paran mesti homo angen-angen noto nutuk cobong bolong nanti itu kaya nutuk ya karena saya repot ngelau ini kaya lanang wedok ya itu kuingguan keterangan ini lah dengan takon malih nopo gitu biasanya kan wonten lungku istanten bangke kata sekono coroko ada coyonya mau oh iya itu keterangan ini datang lungguwe ho niku teng mriki kok. Sing patok. Rasane kok ana sarpa niku teng wetan. Nggih, oh niku yo nggih. Oh niku iku anu ana saraka tata sawana padha jayanya muga padha ngumpeng to. Nggih, nggih sing ngumpeng. Nah, niku keterangane kan judule dateng petung salaki rabi Pak ini keterangan ini ngantin langono bono coroko bono coroko kan podo jayanya ini pun melangkah ngantin terus pun ngantin saya nah tapi wong tiang itu putih selok ingin kamu itu konek nemitul tahun ini ngantin ini penungguannya bono coroko etan Toto Sawono Kidul Pada Sayangnya Kulon Maka Kudono Sawar Ngeriyo Meneko Nek Dateng Cahaya Cahaya Putih Hitam Cahaya Bang Kidul Cahaya Kuning Kulon Cahaya Ireng Sawar Ini Dateng Cahaya Sakit Mahon Ini Bukat Sotatik Ngeriyo
Kados monggo Bathara dik omong ngene teng pundi Mbah ten ler nggih. Nggih. Niku maknane napa Mbah? Kok ten ler manggoni kados monggo Bathara niku saged jenengan jelasaken Mbah. Lho, keterangane jelasin Mbah wonten nawon ngoten niku. Lho, wonten nggih. Namung keterangane kangge niku. Upama jujuduan. Nggih. Monggo Bathara aja sampe oleh kidul. Ono caraka tata sala padha jeneng Bathara. Jadi ojo sampe oleh kudu itu mau kan tata sala. Nah, itu namun ngaten iku nek sing bolak-balik ini ku mung keterangan mari-mari. Nah, kados aksara Jawa ono caraka niku nek dikaitaken kali huruf Hijaya, huruf Arab kados alif ba tak ngoten niku enten kaitane napa mboten Bang? Ya, ini aku masih minggir, wonten lah tapi. Beribu mbak ni kumbah. Lo kok mesti pakai keterangan ni kan? Nggih nggih. Soalnya ngono coroko kan ono ujute. Nggih. Nek halip ni. Tentu paham gua betul ngaji soalnya. Nggih nggih. Ngaji nama ngapalan sekedar lo diterangkan guru ni pulau ni kok. Ngaji sing pinter besok temu eling. Jawa ngoten tok. Ngaji sing pinter temoke. Temoke isine ning Jawa. Lah sing rumiyin sing nemokaken aksara Jawa niku sinten, Mbah? Sarisipun. Iki sarisipun mesine Aji Saka. Aji Saka nggih. Lah Aji Saka niku nek terangan lanjut nek cara sakniki dipendhet anu nggih. Lambangi okay. Aji niku kita ratu Aji Saka-saka iku cagak cagak iku saka kayu kayu iki kayun kayun iki kita pribadi nggih okay. Anane Hono Caraka terus Aji Saka niku keturunan saking Arab Mbah. Leres napa mboten niku? Iku kok londo anu to samar-samar. Nek saloke kok ngarani kok wis saking Jawa asli. Jawa asli. Saloke kok Arab ngono. Tapi kapetan yo Jawa asli niku, Pak. Nggih. Kapetan Jawa asli. Nah, tapi namun lo kelahiran-kelahiran pundi, ya mboten ngertos. Nggih. Tapi namun keterangan-keterangan nerangaken babagan aksarane Hono Caraka iku. Hono Caraka iki kak nek diterangan sarana blablaan ana utusan. Caraka iki urusan Hono Caraka. Dodo Sawala iki padha perang. Podo jayanya ki podo jayane moga podo ki podo batangi lah niku perkara napa sesuk perkara rebutan gaman nggih kan yang sesuk ngaten rebutan gaman niku sesuk ong kata-kata nggih samar-samar jeneng Nabi Ali sing Aji Saka kawani Hono lha niku Aji Saka sesukipun salat teng Mekah sesukipun. Nggih. Lah niku kok gamane keri yang mantuk dikon ngeteraken si Alif. Dikon si Alif dikas kukulik petuk lundalan yo jalun. Nah si ono yo dikon si Aji dikon nitik gaman iku. Nah gaman iku opo? Gaman saru tomo. Tegri saru tapi utomo. Nah, ini pun diterangkan ya repot mana ini. Tegasnya gaduan ini dong, lewat wibu jauh ke bawah lanang. Rebutan. Nah, ini kode jaya ini ya, kode jaya ini. Kaya-kaya jembuyun rama. Gaman ini gaman saru.